sedihnya Saka Tata dalam episode Asal Usul Bulus Putih. Baranganmu kadang-kadang mana tangga sing somel penting. Koko sadut ku nyokong sebungkus. Sapa ni? Sadut rombongan ini saleh kari barang mu. Kunoya barangnya merombongan ini sadut sing kurang bener. Ya wis aja dipikir pusing bu lah. Ora rekan pusing mang. Kader bocah pengen ketemu karo bapane ya benere. Nah, apa maning kin? Artine kita ki nyimpen rahasia semono lawas wis bedar ning. Ya wis bedar ya bu. Wis plong atine kita. Ya wis daripada ribut kita ayu pada nganggu dangdut. Nembang. Kodenye. Ah, yen sing mimi puah. Jaluk lagu je orang duweni. Salame kanggo Bapak Kasim tua desa sing Taman Sari. Uga beli ketinggalan kanggo Bundae Raja lan Ayai Raja wong cabang. Kanggo sing duwe pujangga Mimi Rio lan Kang Embone keting nyanding beli kin rondongol-dongol. Kanggo Bapak Daskan Mina. Ayo Mimi buka, jari apa?
pasunata. Perasaan kanggung lelipur ake wis cukup ning tu iki. Perlu sun mulih ning panggonan. Langkaman ya kang gondong akaken sang sawijining keturunan kang ninggalaken panggonan. Cung panji suara. Moga-moga awakmu aja nemoni rintangan apapun sayang. Wiwit mangkat sampai temo kang mulih ning panggonan. Doa ibu kang selalu menyertaimu sayang. Kamelang empat keloro ake sedulur ake batur nok lilingis kanggo kang satake gedhe sing kempet ya pirang-pirang pemuda kempet jaring basane tangga batur sedulur pada ketemu kabeh alhamdulillah masih pada waras kaya kang Saleh ya masih bundar ini Boston ini gede apa maning karo kang Dasa wong awet enom dipikir-pikir mah sing awet satem masih merangkang masih semono bae sampe satem wis pada opong kaya iya biar jalon dawa pamelitan satem ki kluyuran dhewekan ibu-ibu dhewekan nganter nok ayu pengen metu si nguma jare jadi nguma bayang kubunek jadi sate orang urut pemandangan kangen bong sarang pun dari bener jare kang Saleh ngomongnya singarane wong bujang kujete mora enak orang apa enak-enak lagi turu bakal majikan ngongkon ya makan. Ya iya anu nema singaran mangan segane wong kangen mangan jareku sayang enak-enak santem lagi ngopi bakal majikan usar ngongkon ku ya gagian makan masa Allah iya
Ya bener banget. Enak mimine layu, mamane layu. Kelingan baik kenang belane. Makat ning pasar kapat tanah mimine layu. Makat nonton ya kapat tanah biang enakan. Arane rumah tangga rukun runtut bebarengan. Mau ketinggalan ningalinya. Kanggo abumi kosine gede. Wong edan digor pitakanku. Saten ki wis tua kone kandane. Aja getah-getah be edan. Kok saleh mari demen bakal sateme edan. Gila-gila. Aja lali salah bangsi. Daripada kita nonggoni no kayu suwe. Kin ma arep andon niliki progo klakau wong. Niliki warung tutup bae. Kaya-kaya mah rabine kang Mimendra sampun lali. Warungan itu wong ngentekan modal dan ini tutup bae. Dan susene mah kok kandang meri. Pia. Bundar di Boston ini. Kanggono wiwine kene ketemu karo mimine Cika, mamane Cika, wong sing kacep, ketemu maning wong sing pedang anem, Mimi Lunasi, Mama Rohadi, ketemu maning karo Bos Bandung. Nok wiwin, nok wiwin, sewang sule, matur kesun. Jangan telung lintir B dalam priben perasaannya sampean setelah diajak lunga-lunga metuk sing omah. Aduh ngerasa seneng no kaya seneng ya seneng deleng jagat ya katone amba bareng metuk sing omah mah pikirannya jembar oli pemandangan ketemu karo batur sedulur ya anane bener no kayu angrum sari rasa jenuh menang ning omah iki uripe angrum sari selalu ditekan Rama Sarip Hidayat selalu nglarang di yen bae kulaki memiangan mangkat si omah bergaul karo batur ya ora oli lunga-lunga karo bebaturan ya dilarang kadang-kadang pula beli ngerti sebenarnya tujuannya wong tua ku apa sih bi ngarum sari bi emang wong seduluran bocah jaman sepi aja tiga nih larane tiga nih larane orang tiga nih empatin nih kang saleh apa dasar jelali sarang mama noe keding nok wiwine keding jasok dikawe lemun in maaf nok kayu iya. Bujane panjenengan arep ngomong setitik sok arep ngomong apa ya artine sateng ki melu ngomongnya mama kenen singarane wong tua mah pantes bae no. Apa maning sampean ini dadi wong wadon sedeng anung sing duwe anak lanang gak ambeke mak ambeke dirasa bakal anak sing dirasa timbule pada tau turune ning jondol sebab karena apa wong wadon karena beli ngurusi ning reangku wis bae cetu rumah mendi bae oh timbule apa maning sampean wong wadon bakal wong wadon iku lir pamane gawa barang pecahan. Apa kono si barang pecahan? Apa contone? Contone piring beling regane larang banget daun tuku si toko orang. Regane puluh-puluhan ewu, atus-atusan ewu. Tapi banget lombrang pecah. Punku piring pecah kok genah ini kan dicoba jari sampean ya genah ya pasti nih barongan nah
contohnya sampean pun contohnya piring orang kumpung sampean ke panda singarane wong watu ini ke jalan ke sampean pun dari ini sari Boston ya keding sampun menali selawase nampak lawas nampak kelingan nok wiwin nok wiwin sing paling sayang aja lok di kewenamu anaknya siapa sih? Laka tontonan, laka apa dibaliknya esok pulmu sampean sing kelayapan wong tua sing gawe blenak ningan keciwin kulit kegawa daging nah sing kaya kon ambeke wong tua mah sing pada nurutan ning wong tua orang anak lanang orang anak wadon tapi bakal nurut ning wong tua alhamdulillah alah kok si bu guru lagi dah sehat kadang-kadang hari ngomong anak bener ningan pak kinki lagi nasehati iya nih gang ida jile lagi miang ida jile dari robon iblis lagi ngambanin jalur kadang-kadang ngaca parah kin mah lagi bener barangnya lagi wanita sginungi banyu ning bapak dasar jadi gorokannya kiki nih locor tapi lagi miang anu cemang wadi rokayu kirasa pikiran beduren jari wong tuane kokon menang ning omah artine ya kuyuran mau jadi masalah tapi ana batas-batase iya ning uripe kang rumsari kibi lir umpamane kodok sejerone batok oh iya ora weruh pemandangan mang ora weruh pemandangan mang kosianan mene blolih mene bloli wayang apa kaya memiru nasi aduh sing dipedangkan kok si tekang kempet ku kita mah boro-boro ning wong tua kayu karikan mah pantes bae sing si pedang kanem mangkat mendi ora ga sebab wong wis duwe keluarga wis duwe laki sing ngomong ya lakine mengkonon ya iya kari wong memian karo lakine karo keluargane mah sapa sih ngalok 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 bisa nih Angrum Sari ngajak Bibi Satem iya, metu sing omah kin ki tujuane arep cuci mata ke ngerti bener arep cuci mata bi kok dikit ya kayak Kang Saleh kadung lakoni mendah ini cuci mataku kaya-kaya aduh sing karang sinom tekan kota suka melang kempet durungan cuci mata anak gak cuci mobil karo cuci motor cuci mau mata di durung gawe jare Kang Saleh ga anane anane cuci mobil karo cuci motor urip kedhi sampean masa lu sampean kan ngomong gawa satem arep cuci mata sing aran cuci mata durung gawe kenae kepo gila-gila terangaken gapak semageran urip apa Sterwati wis tua rungane kayak entok tua urip pisan cuci mata kok dudu cuci mata disikat antoni depe pada bodol pengen disikat kan disabun cuci mata ku kloyong dolan suka melang ingak ingok tarak lirik karo bocah lanang bukan ingak ingok di lawang melongo aja ku singaran cuci mataku jalan-jalan kayak kono represing karena jiwane Angrum Sari karo Bibi Satem ki wong masih lengo iya maaf kok kayu wong bukan baik wong larak lirik mah kone kecantol iya iya kone oli jodoh ya pak siap sampeane lamun digawak ning kula siap arep larak lirik bae ah bokap beri jodoh ya wis ya bi kok sedurunge jalan-jalannya dilanjut iya ana titipan sing perlu diwaca rok diwaca dikit kin atensi tekane saking senang dedi
senang dedi njaluke cinta kilat sing golek kanggo mimi uncit kangge mama cipang minangka wong tua dhewek sing paling eman karo mimi suterie gedhe ana wong jaluk lagu naktu batin akeh bi wong jaluk mah terus kin saking Mama Rohadi kelawan Mimi Runasi karo Bapak Aung sing benda berikut putune Mimi Uncit Mimi Uncit wis Kang Sipah terus kanggo bapane Asri sing duwe Wirakana uga teka maning sing Mimi Layung Mimi Layung Mimi Layung Mama Layung iya sing paling emak sing duwe alas lor sing golek kanggo Mimi Dea lan Mama Dea uga kanggo Kang Atma sing duwe jaran putih sing bayari Mimine Endra sing duwe laut kanggo hormati Mama Karsam Mimi Caskina Bapak Karsam Bunda Caskina Bos Gandum Bapak Kaji Darli uga kanggo Mimi Yunda karo Senok Yundane sing paling setia Bunda Rini terus kanggo Mimi Cika Mama Cika sing lagi setan baining radio karo Dede Cika ayo nang kanggo senang dedi sing duwe cinta kilat dicumponi ayo kanggo kanu sapa kana Bapak Asri sing duwe Wirakana kanggo pemuda tempede pemuda suka melayu kanggo Kang Atma sing duwe jaran putri Mama Rayu Mimi Rayu Mama Rohati Mimi Runasi wong tua dewe sing paling emang Mama Rohati aja demen wong liya
Mimi Putra, Mimi Endra, kula lagi kait danan. Bapak daskan aja demen wong liya. Ingat waktu Mimi Putra wong pare. Kesuwun nok awi, kesuwun Mimi Uncit, Mama Cipang, Mimi Runasi, Bapak Asri, Abe Bae, Bi, ya wis, kin majalan-jalan ya wis, ngormati wong kempet suka melang ya wis. Jagat sepi aja temen sih. Iya sepi ambring. Iya langkau uang langkau wing ya. Iya yartine ka. Sepi ambring patah kroak buama. Semini jagat rame. Wong parean, wong cipedang, wong acep kumpul ngabe, kanggung rempek masih sepi bae. Wow, mau mati. Ternyata ada suara widadari. Wow. Ternyata beli sepi ya rame ya Nabi Dadar. Eman-eman gantengnya, eman-eman KCP. Kupingnya sabar, dasar koblak. Mang Wadi, apa maning? Anak suara maning. Suara apa kuno? Suaranya setan. Wahai, ternyata dunia ini terdiri dari dua sisi Mang Wadi ya. Iya. Anak awan, anak bengi. Anak lanang, anak wadon. Anak bagus, anak blesa, anak suara widadari, suara widadara, anak kuntilanak. Wah, tapi ya sepi-sepi gak cuma suara neng dulu ya. Ya iya orang kata nerapa, orang nerapa. Ini masalah. Kutianak. I'm disappointed Shamyu. Kamu hantu? No. No, Jemang. Dudu hantu. Yeah. Yeah. Aduh, satem. Ampe keder, Bang Wadi. Kari bau no bareng gini, yes. Kamu hantu? No. Terus setan? Yes. Ya ampun, yudus yupen, uyu wedus uyu pen. Gila.
kah? Kau dari mana kah? Makanan kah? Jawa baik. Udah deh, makanya kalau kagak bisa bahasa Indonesia, Jawa aja. Gue tahu loh siapa. Bensi dong, anak siapa dulu ini? Oh, Germo ya? Pengen Germo. Oh, dulu. Maaf, Mami. Ya ampun. Mami, Raina kayak kolektor ya? Kayak apa? Kayak kolektor. Sudah lagi rendengan. Jaga kurang banyu. Mang Wadi, bocah wadon siji ini mending kan? Iya, kemana kakak? Mendi. Kan rumah kosong. Ya kau dia nih kan anak jiwa ronggung. Apa jiwa ronggung? Dari siji yang kedawan, dari loro yang tanggung. Oh, kalau sama makhluk astral. Jujur astral bibite. Tahu gak sih masuk akal? Tidak. Iblis tahu. Benten ya. Arep mulem. Ora bebeja. Nah gak bisa koder ya. Mang Wadi. Ya maklum orang Mang Wadi ya. Ya. Kita kan mau ngurip diwekan beore ya. Iya ini mah bagian kayak kon gak kena ganggu dolanan. Iya kuniku lumayan. Ya daripada sepi ora ya. Ya iya. Cuma isin pas kebenaran yang tekan ini kayaknya anak bocah wadon ya takon apa salah ya ora ya. Ya iya wong lanang mah. Gal panggung promosi. Duh. Yang kita rang danuku. Dudaan. Sik sik. Mang. Gal panggung. Mang. Mene gak mang. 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 Aja ada kembang pawon ini kududang. Eh sirah koplok. Mendesam. Eh sirah koplok. Sirah koplok. Lalu. Iya. Stres. Sirah macam koplok-koplok nega. Eh sirah, sirah. Sirah ini kayak dudukan WC ku. Kau. Kau, kau. Aku. Iya. Masa Allah sabar. Ya mang, sabar ya mang. Kita ke wong wadon ini mas. Wadon. Orang ngerti? Iki wong wedok to mas. Kok wedok? Wedok. Wadi. Apa sih? Wadon. Wong wadon. Arti warna wong wadon kan anak bentuk tubuh sing paling indah ya. Gaya to mas. Rata-rata ini beyekan-beyekannya cilik. Ono beyekane. Kenapa kursi cilik nih kene? Oh, sampean mau orang ngerti ini potongan sih ya? Maksudnya? Bakun sih ngarane awak potongan aqua galon. Wah, wow, sing cilik ning dhuwur sing kari nyangking-nyangking. I'm sorry, orang bro. Orang dhuwur pada ngece-ngece. Maaf ya, Mang ya. Dari, maaf. Jadi wadon sampean. Wong wadon. Jagoan ya wadon gaya. Walah, walah. Jagoan kok apa sih, Mas? Iku sirah ini pada bang jotos-jotosan. Ye, iki variasi wong wedok to, Mas. Oh, variasi. Tapi jorok sih. Apa ne? Iku matane tembelek. Walah walah walah, tembelek. Iki dudu tembelek to, Mas. Apa? Jenenge Sido muncul. Sido. Eh Sido muncul kok manek-manek ning mata emang matane kena ngelik anu kena penyakit. Dudu Sido muncul jamu to, Mas. Bisane Sido iku katon anu arane muncul iku katon. Dadi Sido muncul sing jadoan ya katon. Perasaan kita kanggo ning mata Mas Sido lah kan muncul ya. Ya aku mah ya ono to Mas. Wadon asli. Asli wong wedok aku. Walah walah ora percaya karo aku. Awas aja ketipu. Apa sih Mang? Nengsi kuno. Nengsi. Nengsa nengsi nengsa nengsi. Nengsi pemimpin tarling dangdut. Dodo. Apa sih? Eh, lagi sore kita adus ku ngintip upak grandul jek lenengane masuk. Mang Wadi. Eh, grandul. Eh, ku ne anak korakan ya. Ya ada kalungane kebo. Korakan wani. Winten. Gimana ya? Kenapa sih, Mas? Orang percaya yang kita mau wadon. Iya. Mene anak apa sih mesti sih? Apa? Biar nanti. Arab nanti. Arab belum tak boleh. Iya iya iya. Arab nanti. Di Arab nanti. Arab nanti. Kita kok kenapa sang? Bukan kita mana apa? Mana je mana je. Bukan tu sampai dipercaya macam. Kita kok jual wadon. Anak mau dagang pelumbungan yang mang mati. Eh. Aduh. Jaga pengabeng ini anu kok. Bapak dasar mana mau dagang pelumbungan sang? Eh. Iku tangane ngeceh iku. Ngeceh nang apa? Iku tangane. Iya ndak kita diunyi tak bae. Lah yo. Lah yo. Kari wong ngemek mang grayang we wis ora mas, teman-teman. Eh, satem. Eh, sebel. Ana tak tangane lah. Iku susu nang beyekan iku. Ku.
sirahku susunya ku turun berok. Mana kedurutakan gak? Susu pengsol. Asale, dikenyot-kenyot sol, asale. Jadi menceng. Sirahnya lagi sore sing turunin jondol ya? Iya, karo sale karena. Sale mabok. Mawati, paling anak turunin jondol. Nawa kita mas apa? Bukat ku anakan. Anak kiri kita lu nyot di susu. Jadi sampean sing susunya dikenyot di kiri. Ya. Ya ampun. Mau kita sama setan. Ya ya duh, gitu aja sewot. Harap balik. Ya ya sayang, sayang. Aja lah. Duh, kok si aleman itu Mang Wati? Kapan diciluk sayang? Ya ampun, Rahim nanti lo ngeceh. Bentar. Maaf. Ya, Bibi, men ya, pengen takon? Takon kula. Di cengar-cengir di untune ompong. Ganjen, koyang bagus ya. Rai kayak parut peganjen jadi. Mang Wati, sebenarnya mah kita gila aku tuh ngomong mah. Aja gila-gila. Ya itu masalah Mang Konon Mang Wati. Bar kesorot lampu Rai aku susah ram. Khusus. Sebenarnya neneon sing suwita kuat. Serap. Siapa sampean narang nih? Kula. Kula. Iya, mana gerai dah gila. Raiku merji. Merji dah. Orang lagi babra. Punten, kita ku pengen takon karo sampean. Takon apa sih mas? Takon aran kula. Mana? Rai kaya beak kemadep-madep. Mena kita nih gila orang ya. Kulihnya kita nih kuliwaya turut yang girap-girap baik. Masa iya mas, wong kanda ukur-ukuran. Atatnya resiko nih wong blesak. Rai ku kaya oyot mimang. Gila. Keder kita ku kari ngelibatin bocak cengkuh. Rai. Siapa sampean arane? Ita. Ita rani satem goblem. Siapa? Satem goblem. Bagus temen arane. Ya iya dong. Iya sih sesuai karo arane. Apa sih mas? Ya arane satem, raine kaya kenen ya beda pira. Kaya ngenes kita mas. Nah apa sih? Masa wong kada ukur-ukuran. Ya maaf semonoga aja gawe plena katinya. Jadi sampean ku sandangane selewah-lewah temen arep jalan-jalan ya. Wangi kan? Anggul nggak wangi tuku sing di sini? Oli mimin nur. Sing nur? Ya iya. Merek apa sih? Ya merek jos. Oh. Kusi mampu kiri. Masa iya lo nggak kiri tinggo? Aja kayak kondisi pas. Iku bocah. Hahaha. Siapa dewe kan aku? Jadi sampean narane siapa bi? Kula. Iya. Satem. Goblam. Iya satem. Ari mau ke siapa kan? Sing mau kah? Majikan pula. Pengen Mbak Woli? Ah, siapa sih Broli? Iya, los-los bae. Mana gak undangan los kita yang pengen Mbak Woli? Sampai nenek perlu? Iya. Sampai nenek dinas? Iya. Kono, sampai nenek menang ya? Boleh. Aduh. Oke, coy. Nok ayo. Nok. Ajo karo Kang Soleh bae. Gak beneran. Kayaknya aja batri pengantin bae. Urip, anak bojo wadon. Nah, hei, gaki anak jengsor bolet-bolet. Apa bocah lagi kupak apa ya di taman? B. Non. Ini ngendi mas sampean nih? Nah. Loh kayu. Gila-gila jalan bohong ya. Sebelion kini mah depan mana gak ini. Ya tidak kene. Sebelion ini ngarepe akar ukur ke sumbyuk. Kenapa? Terbang gede. Kabran lah kayu. Kayak manuk puyuh. Anak bocah lanang. Bocah lanang riwen. Pengen kenal karo sampe ya. Iya teh. Di bocah ibi. Mang, kita aku isi nora ya mong ya kapong si dodoka kan ku yartinya kemaluan nora ya. Anu malu masa kemaluan. Aku isi nora ya mong ya. Ya iya. Oh dadi kuen bocah lanang. Iya. Ya Allah, kosi ganteng ya, Bi. Ya iya, anaknya siapa dikit. Kosi kasep. Jadi pengen kenal aja, Bi. Kenal harus sampe ya. Jadi tarik-tarik kok pada pretel berisi rambutnya angel. Iya. Ya kene. Ya wis, Bi. Warakaken ya, Bi. Kulane isin ngomongnya.
ya wis konon kulane ga siap kadur kitane wong masih lengo konon gelem konon kenalane ya wis kudu warak akeh nang ayu. Suwe temen waya apa tekan kanane kaya mak kaya ayam merak kulane ga gelem masih lengo apa ya masih lengo kun marah plengo harapan randa harapan duit laku beli pempen aja masa kita karo sila kokon anak-anak yang metune talak jadi mau orang gak ya harus ke diwarakakan ya jari yang kono kayak ayam kalkuliku dagingnya pati kerotok itu harus ketuan orang pengen aja masa ya kenalan harus sirap pengen harap pengen harga anu beli gak cuma sebuah jare bocah lanange sampeane ngomongnya salah kurang jelas cara penjabarannya ke kurang entres jadi sing gelemku konon duduk kula konon majikannya sampean kiki los konon ya wis ke diwarak awas duduk pipis satem pula iya mau makulane gelem salah ya wis kok diwarak akan mana di calok kayak konon temen iya sih tapi kan aja nih jalan-jalan kenalan kita nih isin kayak di rumah baik ah konon ya iyalah ya wis ke diwarakaken ya mas, masih bahaya mengerti ya jaman kian mawis umum konon bibi kenalan yang jadalan kuwis lumrah di konon ya iya ya wis ke diwarakaken ya baru ini mawis dulu kan Bang Wadi lampunya kayak serop ya itu masalah kayak orang emang beli dia uang tua apa kenalan di jalan orang pantas lah kurang etis karena ya iyalah ya harus berbarakan aja los mana kelayap bibi satem kok si biang so etis rong etis kader jaman kini makonon bibi akeh wong pada kenalan berinik umah gak kalesan konon iya wis beli papa konon yang kene bayi ya wis ngomong kita di pojok harap mending boleh gemong jadi jalok utang mau wis beriut gal warung asli madurung gila-gila durung prakata hei sopan sih sopan jengking-jengking mudun-mudun aja bari meroek aduh wayang jare bapak daskan tokakan amperan lepas wow kayak Monas kok sih ngumbuk masa Allah diurut temen buang gak di belarang aduh ulok lentang ulok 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 beri bapak puas balik rewel sih ayo sakit temang melesat sakit jening mata kemar acam layu pokat melesat sakit rata-rata linggo nyemprot tandur majikan benar asli kan sebenarnya sik jelas ngomong ke wong wicu emang wicu orang jelas? Aja mending sih kita si ngomong bong buh berarti jadi bener ben wawu iya jebagen ya wos los mana bibis bayaran gampang mana wos anu jaga teh panas pengen tuku teh botol teh botol? iya nih anu ya mando tangannya mando ku harap dupai duit ku tuku teh botol pai es tuku teh botol karo es ya terus toli tuku rumbah receh kono bi duit teh karo sambel ya rumbah disambeli toli rokomil karo krek ya rokomil dikrek iya kelingan duit kelingan iya apa pak teh botol disambeli
koplok teh botol karo es, teh botol karo es, rumbah disambeli, rumbah disambeli, rokok karo krek, rokok karo krek, cakap apa? Rumbah dikrek. Aduh koplok, koplok, koplok. Mau enggak sampean? Koplok, rokakan ki. Rokakan ki. Jelas rokakan teh botol dicampur karo es, nyeli. Rumbah karo sambel, nah, rokok karo krek. Kelingan li. Kelingan. Sok apa? Teh botol dicampur karo krek. Ki rokakan rumbah karo krek. Kok ngambil misalnya kena kampung raine ki. Iya beli teh botol dikerek. Wis ngali-ngali, ngali-ngali, ngali. Ngali, Jim Tomang ngali-ngali, ngali Jim Tomang. Ngali-ngali, ngali. Gila-gila. Risik ngarani wong kira-kira ngatusuwo. Sing Jim Tomang udah anak. Ngali gak bokoke nyembur-nyembur kaya ngonon. Duh. Ganjen lanang-lanang kok si ganjen lamun watur mah meteng tanggul bae. Lah dia pun karo bebek apa meteng tanggul sembarangan. Sok. Mana Kang Ali? Kadira. Mana ketukon? Wong lak ae sini-sini. Sik. Kita demen bener beli. Idi, dene kaya ngono, Mang. Kita mana beberuk? Wong lak ae sini-sini. Apa sih? Kita demen sirene beli. Wah. Aduh, aja digiris-giris tolong megar kuno. Nang, delengan mang matane, bocah kun mematane menggoda. Temen dan sumpah menggoda. Ya artinya matane sayu, beli kayu deleng rai ini matane satu mata copet. Mata gelorok. Sejen ya mang ya, wong ayu karo wong blesa ku ya. Ya sejen. Iya, aku nak kulit aku si alus. Aduh kan kulit kayak tepek. Cuma dia sayang bayar omongannya. Mang Priwin mang kenalan ya kita yang izin ah. Ya mana nanjak. Ya nanjak sih nanjak teman pertama-tama nih pembukaannya ku mang Priwin orang. Hai pena salah-sale. Ya iyalah. Anggone wangsalanan. Wangsalan sih kayak apa sih? Wangsalan ya? Iya. Neng Karang Kendal Kalina Wungu. Apa? Karang Kendal Kalina Wungu. Terus? Ajar kenal nampe ketemu. Kun ku bahasa apa kun emang? Ya bangsa kan ku bangsalan. Jadi Karang Kendal Kaliwungu. Kaliwungu. Ajar kenal. Ajar kenal nampe ketemu. Nampe ketemu. Kok emang dabalkan ya? Oh sing Karang, sing Karang. Karang Kendal Kalina Wungu. Ajar kenal nampe ketemu. Karang Kendal Kalina Wungu. Ajar kenal nampe ketemu. Aduh apa laku dungak-dungak. Wis buruk kita nih gampang ke derane. Sudahnya anak buang apa laku dungak. Ajar tengah-tengah baik. Dati karo burung cakon. Kok menang kita kan lagi ngapalah karena kok warnanya siapa sih? Akun. Apa? Dan yang ngompong. Usburu kita gampang ngokor kelingane. Mana mau kenalan dungak-dungak. Lagi sore makar bapaknya pun. Winten, menang kenang ya. Menang. Nok. Punten mangga. Kayak wong ulem-ulem punten-punten bae. Iya sih anate mang anu ora grogi. Ning Karang-Karang yen. Sang wautan ak lamuk. Ning Karang-Karang. Santai dadine. Pokon Karang Kendal Kaliwungu. Ah, Karang Kendal Kaline Wungu ajar kenal nembe ketemu. Dawa yo ngon ah. Punten nak mangga. Senok karang anak iki tire bleh lho. Kamu digadekaken. Bocah ki arep ngiret kaya-kaya. Iya, boleh juga sih. Sih. Ai, sih. Coba sing bener sih. Karang Kendal Kaline Wungu. Nganggo sendal oleh kendal. Lho nganggo sendal juga nganggo kasut. Maksudnya pengen kenal. Pengen bauan. Mangga. Karang Kendal Kaline Wungu. Ajar kenal mumpung ketemu. Siapa kita? Siapa kita? Koplok, koplok semageran dari seri ganas. Asih. Kualik ku ngomong ku kuno. Kualik koplok. Ngali sebelah kena kualik. Kualik koplok. Kualik. Dari kita nih sebelah kene. Ya iyalah jare wong iso kekwalik koplak. Ya wis ae. Karang Kendal Kaline Wungu. Ajar kenal mumpung ketemu. Siapa kita? Ya ini lho. Kodok, kodok.
kualik kudu ngomongnya kudu kualik koplek ngali konek ngali kok dikit gak sing kualik ki apane maksude kualik soten kualik omonge ku sing kualik ku omonge duduk genae kitane kalesan kita seruduk mana seruduk mene kalesan mau masih bujang salah mas banyak grogi bariga aja sing aku dingin ya ya sing salah sama ketua ok maksudnya bocah kayak koron diadaknya saya diganas nah iya ngomong kubli bener-bener ya Mang Sadut awas sirah awas apa bakar yang wis asli bakar yang tadi badut drenges wis aja sing aku dingin sing kita dingin yang on badut-badut dadi seri ganas mau selawas kira ngomongan bakal kita mau wis nuwindu ning keneke sesandiwara sing pinter kita dewe jadi kok rongokaken ya rongokaken kumang lebakin harga diri wong lanang jatuh ya iya mulane sing pahamiku ya artinya apa rongokaken kita ki wis lawas sebagian priwen-priwen kan ya iya adrone kok ada urung taun asale maune lawas ke badut dengan konok jadi beli ngerti ning kata-kata intelek ya maaf ayo salaman karang kendal kaline wungu kumang rongokaken awit-awite ya ajar kenal mumpung ketemu sapa sirah sapa kita maning ya mah gila-gila pun marane langkah sing goblok langkah sing pintar kowe karang kendal kali ne wong ki jagonya 8 tahun ki lawas niki ning dadah seri ya sing pinter e primadona jam bare kita mau wong nyaran-nyaran ya mang dah salah kepantes jare sadu tiba kenang apa jadi si salah ketua kuun jadi darak ke seri ganas bapak plocotnya kok karang kendal kali ini buah donak iya siapa sih siapa kita yang butuh temen ya alesan kenapa kita kegawa goblok ya ah ya bu gue mau nekone priwen barang lawane bucak kian baik gini ayo awit maning sok siapa alah siapa kita siapa kini siapa yang butuh temen kita dingin ya iya iya harum manis. Aduh. Senok, Mawadi. Duh. Mawadi. Arane abun-abun. Nok, aduh, mana mana sanggulan nenek. Priwe sih? Asli arane harum manis ku. Aku mah pinter kok ya, ya. Mana nok kalian sudah diwaras aja, Mas. Harum banjir. Angrum sari maksudnya. Mang Wadi. Siapa sih? Bocah bagus masa sih wadon-wadon arane Karto. Masa sih Karto. Aduh Gusti kula ampun. Kenapa maning kodak? Pegel kita kicok. La ilaha illallah. Gila-gila ya arum manis. Ay arum manis. Arum sari. Masa ya mang Karto-Karto. Arum sari. Nah. Sampean sinten asmane? Pileg. Wah, bling arti bahasa sandiwara. Ora ngerti. Wis endah boket bling arti asma. Ari sampean sapa jenenge? Jenenge Pejaratan. Takon jeneng apa segala macem. Wis ayo balik benang motore siapa? Kuning ra. Wis gak usah ah. Siang temen iki. Mau takon penyakit, mau ku takon Pejaratan. Jeneng apa segala macam. Enak ngomong ku sing bener nang barungan kini nang. Barungan harapan beli yo ngene kene kabeh cek. Salah kabeh. Ngomong ku di. Bakane jeneng ku kudu basan. Basane wong mati kan? Ih. Basan omongan basan kromo inggil. Kromo. Apa ku kromo inggil? Bakal kromo ikut tromol. Tromol motor. Tromol tromol. Ingit kita mah asma jeneng ya podo wae maksudnya takon arane aku dok bukan pengen jelas pengen paham mau ke asma jeneng ari barane mah kita ki takon arane aku dok terus gimana cepet back live ini nak kodok maning belah
Kanggo apa? Dang dan pating kerlo bang gede kita aku jadi asma jenang sih bener emang takut gua arane kodok yang gede kodok. Siapa arane? Jaka pakai singen di si blentung. Anu, duh. Lakon kan mabur kau si kelaya pelayap. Masa ketemu. Sing cempe, anu cempa. Oh, sing. Enggak. Siapa sing nyetel radio mbok karean dicatet suara kantin. Oh, dari sampean jaka peki. Jaka peki. Sing cempa. Sing cempa. Ado sing cempa sampai saat saiki anak ning wilayah Cirebon. Tentu nih dua maksud kelawan tujuan kan? Anak apa tujuan? Dagang HP, dagang HP. Pengen buru jembar luas wilayah Cirebon. Oh iya. Jarene ning Cirebon rame. Iya jelas rame. Bakal Cirebon mah wis kegawa lingkungan kota. Arikin termasuk kereh kebada sampun wilayah apa no? Kien ya wilayah kota Raja Cirebon. Wai, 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 wai. Ternyata Cirebon kampungan. Rame. Rame. Nok, no. Lamun beli keberatan isun pengen guru jembar luas wilayah Cirebon. Priwin lamun senok minu nodok-nodok kakang. Oli oropo. Oh, sekaligus sampeane arep keliling-keliling. Pengen keliling-keliling. Pengen jalan-jalan. Pengen jalan-jalan. Ning sekitar wilayah Cirebon. Oke. Oke. Oke, ora mantak dadi keberatan. Ora popo? Ora popo. Waduh, memang senok iki termasuk ke wong baik. Senok wong kene ini baik ta? Bokat sampean pengen jelas. Baka Angrum Sari, putri mahkota dalem Cirebon. Putrine Rama Sarip Hidayat. Anaknya pemimpin. Mangka isun piatu sing cepak ki pengen nakar ilmu di wong Cirebon ari kudu ngomong mah. Kaya ku blonyon kaya konon ku. Ketemu nek karo bocah watu nayu tapi ya gampang lah belakangan itu mah ya. Yang penting kita bisa enjoy dulu asik dulu wolos dulu oke. Dadarang. Ya iyalah. Dadarang dadarang. Mas. Lamun sampean pengen jalan-jalan. Sekalian jalan-jalan nih aja cuman kita wong loro. Maksudnya sinok Kang Atma digawa. Sing duwe jaran putih. Toli Mamayolan wong Karang Sinom. Mamayolan sing duwe suarga banda. Wong Cipedang. Mama Rohadi Mimi Runasi. Mama Cika Mimi Cika kudu digawa. Pada teka KB nok bapak ya mas diwaca. Sok diwaca. Sing Mamae Asri. Bapak Asri sing duwe wirakanan. Uga ngormati Mimi Layung. Mama Layung karo Mimi Dea. Nok. Khusus kanggo penggambar lingga buana. Sapa-sapa. Terima kasih banyak semuanya deh pokoknya. Semuanya. Sekabiane. Sekabiane baik. Enak-enaknya dipai apa ya? Dipai segar penyegaran. Spirit. Spirit. Lagu Spirit Cocacola. Iya ah, ngormati Mimi tuan rumah ya mas. Kang Go Bos Rias, Mamai Dennis, Papai Dennis. Kuno. Kang Cipta Surjaya. Mimi Sumyati, Mamai Sumyati sing duwe hajat. No. Ibarat lanangnya semene, wadone semene.